Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos manik cacaran sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gretak. Wah, ngilangi dramatik kowe cenah. Bagong ngopo? Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Badhe kula suwun prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten samangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemarin kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa penemban Durna utawa yang penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala. Petra, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuhe nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur to. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu wak pacule sirahe kok. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Mengko aku nggawa. Aku dadi sakepe namu kowe. Teng pundi? Petra. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung Panakawan kok melungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina.
Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking Negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban Negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap Negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong-botong, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap Negara Ngastina. Dadi aja dimengke sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbak. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembyake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten Diar Petro sak dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta Negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek upama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok mau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejas sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejasul karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka Negara Ngastina, mergo iso ndikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong neter Katidayan? Lho. Pane lanang karo Bagawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning masyarakat. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Lamun mangsa prawira tiktaya
mangkono magawe kelari rawang oh Petro Ndara Surtayu iya enten apa Gusti kula entosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes Prasanta Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni prisa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora prisa menyang lenggahing para Pandhawa mulih kowe takon karo bapa Penemban Durna aku sing bakal meneh mangsulan karo kowe Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampean rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petro. Kagat risang kapirang uri nangkul kirempet kempit dosang regnaning bawana belajar orang ngerti sangkan marane lah kok malah Petro tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulunga tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petro monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing taweteni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro minggir kok ya Thank you.
maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mek Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Praping Lalis. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lek arep wis kabar. Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng siramu wae mo karo Marmo. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene ora wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dileleni. Bauro. Payah kowe. Kok kene, Tru? Iso kene ngono. Wong arep perangkut dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ah, haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asem lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asem lah. Senang. Ayo kesel yo. Dadak tau mberi barang ping arep karo Kartomarma dadak perno-perno. Ora sampe melak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Rati harus sapa. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu. Waduh, ngoten aku ya semuntul rasa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplaki kok. Wong ora ape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono ae dari namane. Ya suloke ndandut wae ning kene rasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kono. Ben ampeno. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petrus sepriki mboten sesudo kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedaku ki omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih nistaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena. Nggih. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku ya anak pendhita, kowe anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, malah suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ya ngono. Aku ki anak
pendhita lha kok dadi kaya diantem kok ngahi tuprok das matos eso kowe iki ngapa iki prajurit maju ora katon tatu kok mundur nangis man ngapa ati kula sakit man gak lara kenapa mana kula sakit Petruk kula jotosi lah iya aku ya weruh nggih man Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya loro. Saya loro terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujud suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap nopo? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman lonto tak ajar. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kok ya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora ndunung omang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek sotoma. Ayo, Begawan Durna tandingan legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petruk kantong bolong. Kuprok.
kono guyu kono. Aduh atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan masuk kene atiku. Tubrok. Bagong meteng. Tubrok. Isih meteng. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kaya dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ya Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok. Toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perat ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora perat cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora perat cangkeme. Bedet perat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkul atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampean niku pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampean pirat. Bedet. Tetrat. Arat. Urungmu. Meneng mawon. Nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketonton ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dewate. Nggih. Dak ketonton terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Megar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Kiai Cunda maneh ora jeblok ketemu aja tutang. Lah, Begawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda manik. Murugmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan. Petro nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola.
gawe geger negara Ngastina kowe menungsa apa kan glandeng ning kono kelungkung ngopo to Mas ora mari-mari adus kono kita gebyuri ndas putra sapa itu Dursasana kudu ngawur Sinuwun Mandura ngono ha Sinuwun Mandura wah mati gong Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura ha Sinuwun Mandura asem iki krungu Kartomarma wow selip kupinge ora Sinuwun Mandura to mati awake dhewe ha mati kok iso Durna saka kono Sinuwun Mandura saka kene kono Cundamane kene Nenggala waduh iya Tra ayo sembuh pasrah wae ngopo iki kowe iki nganggo keyboard kuwi lagu apa kuwi ratapan anak tiru sedih ta Tru iki nggo ngiringi awake dhewe modar oh betapa mujur nasibku Malang aku seneng mujur Malang ya ora kena apa nek mujur lambemu ra Petro nun saka ndi saka Ngastina lho ngopo Ngastina diutus Ndoro Abimanyu Abimanyu aku ngutus karo kowe nggih wis seru ya omongane Tru cetha nesu iki heeh du pandasmu kowe anggrono sedhi ana tulung sawangen kudu kuwi iki pantai layar aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentas ki ya terus ya ngomong sama Ngastina ditutut Ndoro Abimanyu lah ya Abimanyu putus kowe nang Ngastina apa panjenengan boten prisa to ora Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta lho Pandhawa sira tulung sasi nang negara Ngastina Ngamarta nggih lah kok aku ora krungu kabar mboten ngerti wong ya niku lunga meneng-menengan kok iki wis ora tintrim ya go atimu lagu opo lan atiku dadi siji aku mentahimu soalé Begawan Durna lah ya terus diutus Ndoro Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan malah kula dikeroyok Kurawa lho malah kowe dikeroyok Kurawa nggih lah terus dadi perang ning sepira to banggane para Kurawa nyatane kula ya iso menang lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo Begawan Durna sajake ajeng mentala kalih kula sinuwun mentala piye Begawan Durna mentala kalih kula dheweke nggawa Cundamanik kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna wah panos maring cacaran sekretane Bawana Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong ora lumrah manusia oh setan kowe gong kowe iki ngopo to ora nyeneni kowe to ora wah tak kira nyeneni kowe tiwas tak getak wah ngilangi dramatik kowe cerai Bagong ngopo panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula kali Bagong digetak wo lah ngempatke karo lafale ora wete karo kalimate keparek nggih terus pripun minggir Petro Cundamanik mungsuhe Nenggala ah rame iki
nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong, iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya namake negara iki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung diduwa piye? Mboten nggih. Kalah gedhe. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dileboke. Dileboke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa nenggala sampean. Sundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Panakawan. Baladewa niku gedene sampeyan iki tau tate dipo karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti awi bawa Cakrawati bau Dada niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Pegaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula ngajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk ngajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok cundha maneh? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mbiyen cepet-cepet Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Lho, lah utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna iki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ganggu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep peming derajate kaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Mokal Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lengkahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar, nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya, ta Kong. Oke, ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Sing sayo sing
sampun wujud kados mekaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya, kula aturi Kakang Rada tawang-tawang tangis nyuwun pambyantripun Prabu Puntadewa. Ah nggih, ngestaken dawuh. Indra kula wonten timbalan kulun. Reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal Kayuwangan netepi kelawan darmaning kadewatan ulun nggih ngestaken dawuh. Monggo Kakang, monggo Dik, kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang, kula ingkang dherekaken Kakang Rada. Larani sampe ya apal nek lagune Bang Roma. Pirang-pirang anu ya. Mau makan teringat padamu. Wah kuwi nganu sapa jenenge? Elvi Sukase ngawur. Elvi Tamala. Wah, gareng malah ngerti ya. Ayo aku penggemar. Mau teringat padamu jangan. Aku nek lagune ora kuwi ya kaset kuwi nggo nyetel yon-yon bojoku gepok. Mergane aku ora seneng. Lah kok kowe ora kaya ngono kok. Kowe iki piyai sepuh kudune uri karo kabudayan. Ote gepoki maksudmu piye? Kualat kowe. Kowe iso urip saka budaya kok digepok ora. Sing tak gepok apane? Kaset iki mau nyetel kaset uyon-uyon karo gepuk boto. Maksudnya ngono ku ora tak gepuk kasete. Kowe iki nek omong mencla-mencle esuk tempe sore dele. Tempe iki saka dele reng. Oh, macem-macem ora. Dan aku ngomong karo blubuk-blubuk ngono. Ya coba saiki genti sapa? Pamundhutane saka ibu sing mau bengok-bengok nyuwun kembang rawe. Weh. Saking senenge ya aku nganti apal karo piyai-piyaine iki nganti apal. Oh kae Pasuryane iki nganti aku apal. Oh kae penonton tetap. Dadi nek yojo nek ndi waton iso dijangkau dengan kendaraan roda 2 mangkat. Ayo sing jenenge Mbah Joni iki terus. Oh. Aja kok neng Yojo, neng Jakarta numpak motor to. Wah. Iya to. Wah nekat kuwi. Luar biasa kuwi pancen nek carane supporter militan. Iya. Ya luar biasa ya kok. Heeh. Tekan Jakarta ya numpak motor rombongan pengrawit durung tekan Jakarta dhewe wis mlaku-mlaku ning sekiwa tengen panggung. Oh. Dadi lemayang lawe. Ya. Tatine ya. Ya. Wae nanti nek liyane dora menyang sing dienggo uleng-ulengan tadi. Ha iya. Maksude sing dienggo apa? Nembang apa-apa tadi. Ayo. Termasuk nek bal-balan ki termasuk tatin ki termasuk sprinter. Sprinter nabrak cengelmu ki piye? Stiker. Stiker iki ora ditempelke. Apa ya jenenge ya? Skuter. Kowe ngarani do goblok kabeh ora. Ayo ki mau stiker. Nah, stiker penyerang tengah. Nek sing maine nang pinggir kae apa, Gong? Gelandang. Oh. Gelandang. Heeh. Nek main nang pinggir karo njejaluk gelandangan. Ayo Tin. Oh, budhek wae dikon didhawuhi kok isih deprok nang kono ora. Ngejak kanca nggih. Sapa? Buke. Buke sapa?
Bene. Ora cengengesan kowe muni. Bunga muni buke kok melet barang apa cak kowe? Ora melet yo. Ngece kok. Aku mau mak trolor mau apa? Apa to? Ora kok. Atung itu lah. Ngece karo buke kowe ora sembrono. Buke nggih. Hah? Karo buke ya. Ning dibawani lho. Jare Katno. Oh iya, Ding. Lali aku. Aku jane wis lali lho, Kat. Heeh. Ning Tatin sing kelingan. Heeh. Ana hubungan apa karo Tatin? Ayo ngadeg. Iso ngadeg ra? Yuk. Iso ngadeg ra? Tak deke lho ngono iki. Iko balik Siwa Semar kula Ndara katon Petruk lawan Bagong Uswan sumenewa sawetara aku tak ndangu lawan suwaning Petruk apa dene Bagong menika langkung mrayogi Gus sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang abdipun Petruk kaliyan Bagong iya Siwa Semar mono kawan Petruk kula wonten dawuh Den Murajaba matura kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina nyuwun priksa kelawan bapa Mremban ya Hyang Mremban Durna menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna angin nuwun sewu kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura iya Panakawan aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo Panakawan? Mboten sanes gawe namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngenipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surmsara tetan padang kasur lan pajaring purnaming ngekono dasare mangsa katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Ntaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyangan dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanaya Ntaka nggih
Ya yen pancen kaya mengkono ayu. Anakmu aja ning keri tutun tak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken den. Semare koten prayitna semuriris